Hari ini ana sing diwastani jaman kala bendu ana lindu sedina ping 7. Nek meriksani berita isine menyayat hati. Nek ora masalah pajak ya korupsi, nek ora korupsi pembunuhan, nek ora pembunuhan mutilasi, gegirisi Pak meriksani berita. Niki sing diwastani ana lindu sedina ping 7. Jaman kala bendu. Kenapa terjadi zaman kala bendu? Karena ono kodok ngorek ungkang-ungkang ngingu ayam, ayame tarung nang kandang. Sapa kodok ngorek ungkang-ungkang? Sing nerima gaji tunjangan, jogedan nang kantor ora kemutan, malah sing ketunjang-tunjang masyarakate. Oh ya ora apa-apa, tepuk tangan maning ya Allah. Wong kene seneng banget keprok jebule. Niki sing diwastani kodok ngorek ungkang-ungkang. Sing nang kantor ngakune wakil rakyat nampak gaji nganti jogedan ngingu ayam, ayame tarung nang kandang. Sinten ayame? Ayamnya adalah aparat, ya ke polisi tentara. Ayamnya adalah kita masyarakat. Siki ayam karo ayam malah dibenturkan. Aparat karo masyarakat dibenturkan. Sing akhirnya terjadilah masyarakat malah sengit karo aparat. Padahal pak polisi, pak tentara ya kayak kulon jenengan. Kepinginnya kerja, golek sing bersih, manut karo atasan. Tapi kenapa kok harus ditambahi donga? Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah. Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami bahwa barang sing hak niku pancen hak. Terkadang kita ngerti sholat niku hake menungsa. Tapi kenapa menungsa wegah nglakoni hak niku? Karena kita tidak ada daya kekuatan. Kita kalah karo nafsu. Merga mboten diparingi daya. Merga napa? Dari hati nafsune kita jebule ngalahaken hake menungsa. Mulane ditambahi wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Dan tunjukkanlah kepada kami bahwa barang batil niku ora kena dilakoni. Ngapunten, Pak Camat, Pak Kabagusra, Pak Lurah, Pak Polisi, kita punya jabatan, tapi kita tidak ada kekuasaan untuk menjauhkan diri dari perbuatan batil. Kita punya jabatan dan ngerti niku barang haram, tapi kenapa tetap dimbat? Karena kita tahu niku barang haram, tapi nggak ada kekuasaan untuk mengedohkan dadine lah. Menjauhkan diri dari perbuatan batil sehingga hari ini banyak oknum pejabat ketika dilantik tidak berdoa Allahumma arinal haqqo haqqo tapi nggonen donga Allahumma lakasumtu wabika amantu. Dongane wong buka puasa. Wong buka puasa kan setengah geragas. Nek wis tong-tong bleng kabeh-kabeh panganan kepingine mlebu ring weteng. Wong buka puasa geragas akhirnya anggere pejabat dilantik dongane donga buka puasa ya kabeh-kabeh diplok. Aspal diuntal wesi, dilek semen, diuntut jembatan, dikrikiti kadal, diuntal pertamak, ditenggak timah, doyan. Niku karena pejabat hari ini pada geragas. Niki sing diwastani kodok ngorek ungkang-ungkang ngingu ayam, ayame tarung nang kandang. Maka saya podo-podo wong kampung jenengan nggih tiyang dusun, tapi ayo hari ini cukup dadi wong sing slamet niku bejah. Ora usah muluk-muluk dadi apa? Salat 5 wektune jangkep, karo bojo wadon ora main plak-plek lan gelem tolabul halal. Insyaallah adem ayem tentrem keluargane. Amin Allahumma. Turun Pak Polisi hari ini mau membersamai kami untuk mengubah citra nang masyarakat. Polisi niku banyak polisi yang baik. Purnomo polisi baik, kathah. Pak tentara baik apal Quran, kathah. Jenengan yang kemarin meriksani berita-berita tentang media sosial, ada ojek online yang dilindes karo Pak Polisi, mohon maaf, itu hanya oknum polisi, ora kabeh polisi kayak gue. Ya walaupun sing kayak gue rata-rata polisi. Salah. Niat arep belani malah kebablasan. Maafkan aku ya Pak Polisi. Tapi hari ini nek Pak Polisi konang batur arep nilang-nilang sapa. Orang nganggo helm ya bebas. Nek tek deleng kayake jan Pak Polisi ya pucet banget ketone macae. Ya ora ana tilangan kan jan ora kemarau basah dadine iki. Oh ya tepuk tangan di situ ora apa-apa. Mula malah justru Pak Kapolsek
Kalau polisi niku dimutasi kemudian kenyambet gawe teng daerah-daerah pegunungan kados niki sebenarnya niku untuk membersihkan rezeki Pak Kapolsek ben sesuai dengan sumpah polisi. Tribrata. Kami polisi Indonesia 1 berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan yang Maha Esa. 2. Menjunjung tinggi kebenaran, keadilan dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum negara kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. 3. Pengen tahu lanjutannya Pak Kapolsek? Undang saya di markas Anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salami kula dongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkusnya kuning sing jawab salam moga-moga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin ad-dhahirin. Allahumma zid hadal majlis tashrifan wa ta'diman wa takriman wa mahabatan wa zid man syarrafahu wa addamahu wa karramahu miman hajjahu awi tamarahu tashrifan wa ta'diman wa takriman wa birron amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Abbas ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Tio Harsono ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula takdimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram Bapak Kyai Ibnu Abbas saha dumateng Bapak Kyai Hasimi ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai wonten ing tlatah Jlegong Batur ingkang boten waget kawula sebat asma karimipun. Saestu boten ngira-ngira takdim kawula kang kula pundi-pundi nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos kepada Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Kabupaten Banjarnegara, wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Bupati yang dalam hal ini diwakili oleh Bapak Kabak Kesra ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Bapak Camat Kecamatan Batur yang alhamdulillah hadir kanthi langsung ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula mulyakaken. Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Batur beserta anggota ingkang kula hormati, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili dari Koramil Kecamatan Batur ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos kepada aparatur pemerintah desa Batur, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Ahmad Fauzi selaku Kepala Desa Batur, saha Ketua Tim Penggerak PKK, saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadis, Bapak Ketua Kembe, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Desa Batur, mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat nambahi manfaat, amin Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Hamid Lehanto dan seluruh keluarga besar Dusun Jlegong. Saya minta tepuk tangan dulu kangge panitianya yang semangat dan kontribusinya luar biasa. Mudah-mudahan panitia sedaya warga Dusun Jlegong tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa ingkang manfaat barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma.
Wabil akhos dumateng Tanfidia Suryanang Doten Ulama, keluarga besar pimpinan ranting Muhammadiyah Batur. Wabil akhos dumateng keluarga besar rencang-rencang Banser, rencang Garfa Kadafatayat, boten supaya dumateng Kokam saking Muhammadiyah. Wabil akhos kepada Muslimat Aisyah wonten Batur ingkang kula muliaken, boten supaya dumateng Ibnu IPPNU, pemuda Muhammadiyah, keluarga besar Karang Taruna wonten Jelegong Batur ingkang kula muliaken. Boten supaya dumateng Jamaah Kasima saking Magelang ingkang tansah kula muliaken, boten supaya dumateng para agnia dermawan donatur. Mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat panjang umur, dipun paringi rezeki ingkang barokah, diparingi putra-putri solih solihah, sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang tasih jumeneng adeg imane sing jejeg, sing lenggang kliasah, sing padha alih ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi ghirah semangat ibadah min Allahumma. Para tamu undangan, para bapak haji bu hajjah, para calon haji, para calon hajjah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Lantaran iman takwa dumateng Allah ingkang maha kuasa, panitia Jelegong ngontenaken pengajian niki ngumpulaken sanak sedulur, ngumpulaken tetangga, ngumpulaken keluarga, ngumpulaken warga. Ana sing urun duit, ana sing urun tenaga, ana sing urun pikir, ana sing urun donga. Sampai ngontenaken pengajian niki nanggap mumpuni nunggunya mandan lama. Masang layur, masang bendera, masang panggung gawe tenda, sampai nyetel sound system ngundang kasima ben suarane kepenak dirungokna, sampai masang tenda niki supaya ngundang mumpuni nyembelih ayam goreng tempe-tempene amba-amba. Ki kabeh tak pikir danane entek pira. Panitia bukan lagi hura-hura, bukan lagi foya-foya, tapi warga Jelegong ngontenaken pengajian niki kepingin belajar dadi wong apik, belajar dadi wong wong apik. Mungguh Al-Qur'an niku dudu wong sugih, dudu wong ayu, dudu wong gagah, nanging apik mungguhe Gusti Allah niku alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra. Wong apik niku antara yang satu dengan yang lain tetap berkontribusi, susah seneng tetap dadi wong sing seneng sedekah, susah seneng tetap dadi wong sing berinfak. Nikulah wong apik mungguhe Gusti Allah. Sehingga pengajian hari ini alhamdulillah tumplek-blek wonten ing Jelegong, tandane warga masyarakat wonten Desa Batur Kecamatan Batur memang piyayi-piyayi sing rajin ibadah. Tepuk tangan dulu. Desa Batur luar biasa, sing keprok utange lunas kabeh, sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Mlebu maring desa Jelegong deleng kanan jurang, weruh kiri ya jurang. Bareng nyong weruh semene akeh wong nyong batin, langkah omah kok dening menungsa semene akeh. Niki jenengan pada metu sekang ngendi jajal? Sekang bolongan. Sekang bolongan. Dan ternyata kula dugi wonten mriki saking makmure desa kita, hari ini ora usah mawi dadak maring studio Indosiar wis ana kukuse. Luar biasa alhamdulillah. Niki sing jenenge AC alami kados niki. Masya Allah ki nembe meruh nyong ceramah babe nganti metu-metu kukuse ya. Ya nembe ke ngaji nang Jelegong alhamdulillah. Inilah tanggene kitab I'anatul Thalibin dijelasaken afdolul mukasabi az-zura'atu, sautama-utamanya pekerjaan adalah menjadi seorang petani, seorang ya keproke mengko dhisik sabar. Aja gugu pendela-dela keprok yang ngelepeki darah ya Bak ya. Sebelah kanan assalamualaikum. Masya Allah masih sadar.
Alhamdulillah keduman snack napa mboten? Ya Allah, ora snack-snackan. Ora keduman snack barangan. Mulane melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Dugi wingking mriku assalamualaikum. Yang di atas bukit sana halo. Masya Allah niki jan gone ngaji kaya tontonan temenanan niki. Sing sami mboten keduman panggenan teng inggil ngatos-atos nggih Pak. Nggih aja mencolot ngono bae. Niki nek ngaji ini semangatnya luar biasa. Kira-kira selesai ngaji mangke jam pinten? Jam pira? Jam gangsal. Jam 5 sore. Berarti sholat asare 5:30. Oh, modele wong alas. Modele wong gunung. Sholat asar 5:30. Munggah jam 3 kurang seprapat mudune jam 5. Berarti ngajine 2 jam seprapat. Masya Allah. Marem. Mriki wonten kiai ceramah 2 jam setengah. Wonten. Kiai sinten? Sapa? Nyong. Ceramah 2 jam seprapat. Ngundang apa ngontrak sampean. Mudah-mudahan sampai pun acara orang nalangan nopo-nopo. Ngajine lancar manfaat barokah Allahumma. Afdolul mukasabi az-zura'atu. Sautama-utamanya pekerjaan adalah menjadi seorang petani. Yang kedua pekerjaan utama tapi nomor 2 adalah jadi buruh, kuli atau tenaga kerja. Yang ketiga menjadi seorang pedagang. Dan pekerjaan utama tapi mentok nomor 4 adalah menjadi pejabat negara, pelayan pemerintah, menjadi pegawai. Justru pekerjaan nomor 4, petani nomor 1. Berarti presiden nomor 4, petani nomor 1, menteri nomor nyong direwangi. Menteri nomor, petani nomor, gubernur nomor, petani nomor, camat nomor, petani nomor, lurah nomor. Maafkan aku ya lur. Dadi ora kepenak lah melas lurahe kayak kis kering banget. Pak Lurah, Pak Lurah. Ngomong-ngomong, Pak Lurah sudah berapa periode Pak Lurah? Nembe 1 pantesan kering tahunan. Jebule setunggal periode dereng balik modal. Ya Allah, saking ngurusi sak ake-ake menungsak nanggone batur niki 9.000 sekian jiwa pemilih, sekitar onten beberapa dusun sampai 57 RT. 54 RT ya Allah, sampai Pak Lurah nun sewu wajane untu nentek. Saking bengkeresene ngurusi warga Batur, maka kenapa tadi Pak Lurah sangat mendukung kegiatan pemekaran desa Batur yang mudah-mudahan berlangsung dengan lancar dan warga masyarakat ikhlas menerima ben desane Batur makmur kabeh. Tepuk tangan dulu, luar biasa. Ngapurane ya Lur. Sagi kering-kering. Jebule lurah nomor 4. Petani nomor 1, polisi nomor 4, petani nomor, tentara nomor, petani nomor. Dadi petani keren apa keren? Dadi petani bangga apa bangga? Tepuk tangan buat petani seluruh Indonesia. Tapi senajan teng kitab I'anatul Thalibin, petani adalah pekerjaan paling utama, tapi nyatanya anak-anak generasi bangsa Indonesia kalau ditanya cita-citanya kepingin jadi apa, ndak ada yang cita-citanya kepingin jadi petani. Kira-kira keng nopo anak-anak muda nggak mau jadi petani, kenapa? Apa?
Remek. Remek terus. Kesel panas. Ireng. Busik kok. Saking irengnya nganti busik ya Bak ya. Gue jenenge kelewus. Ternyata anak-anak kita generasi bangsa Indonesia nggak mau jadi petani. Yang pertama, anak-anak kita terlahir di zaman kecanggihan IT. Anak-anak kita nggak mau kerja pakai otot, maunya cuman pakai otak. Nggak mau ngeluarin tenaga, asal sing penting anak duit metu gone kerja dari caran jagong. Ora masalah, karena kita sudah beda zaman. Cuma ternyata anak-anak Indonesia nggak mau jadi petani karena jadi petani kue rekasa. Napa Bu? Jadi petani rekasa harus punya ilmu mengolah tanah, ngerumah tanah nggak mudah, golet pupuk terkadang susah. Iyalah bareng panen malah didol payune. Ironi masyarakat Indonesia. Tapi ternyata kita disemangati kali Kanjeng Nabi. Sampai teng kitab I'anatul Thalibin, kenapa petani adalah pekerjaan yang paling utama? Karena ternyata sak nandure petani dadekna sodakoh. Saya ulang, sak nandure petani dadekna sodakoh. Nandur pari digrumut wereng, berarti petani sodakoh karo wereng. Nandur kentang, kene hamane kentang apa Pak? Ngodisit. Kowe batirin jenengan. Ulangi, hamane kentang napa? Trot. Jontrot. Nyenembe krungan kewan jenenge jontrot malah. Niku sejenis kewan napa niku? Orang-orang. Oh, jebule orang-orang niku bahasane cara kene jontrot. Jangan kayak bahasa Meksiko ya. Jontrot. Nemu bahasa anyar ya. Bojone nyong kan ra melu ngaji. Biasanya kalau suami saya nggak ikut ngaji, pasti niku nek bali pengajian nyong ditakoni karo bojone. Suami saya tanya, "Ayang embeb?" Ya karo karepe nyong bojo-bojone nyong kok. Ayang embeb. Ngaji karo wong batur uli apa? Jontro. Sak nandure petani dadekna sedekah. Nandur pari dikrumut wereng, berarti petani sedekah karo wereng. Nandur kentang, nandur wortel dipangan jontrot, berarti sedekah karo. Nandur pelem dipangan codot, berarti sedekah karo. Nganti jontrot codot berarti sedekah. Petani nggih bisane dibelani karo kitab I'anatul Thalibin. Yang kedua, sak nandure petani dadekna sedekah karena warga masyarakat Indonesia sedoyo makanan niku hasil sekang petani sing nandur. Bukti nyata. Presiden Prabowo makannya nasi. Sing nandur pari siapa? Petani. Sing nandur sayur siapa? Petani. Berarti nganti kelasnya presiden dahar pun disodakoi nang petani. Keren apa keren? Tepuk tangan maning kanggo petani. Nganti dipangan jontrot besi tepuk tangan nggih wong kene. Mbok saking manute warga Indonesia nggih napa mboten? Nikilah Kanjeng Nabi ngendikaaken dinul ajais. Agama kita agama sederhana, tapi kon masalah ngibadah karo Gusti Allah istimewa. Sederhana banget warga masyarakat Indonesia. Dicerminkan hari ini oleh warga masyarakat Jelegong Batur. Ora diundang ya mangkat dewek. Ora keduman snack ya jajan dewek. Ora keduman kursian jagong dewek. Engko ngantuk yang delosor dewek. Ora keduman panggonan yang ngadeg dewek. Sing atine dengki ya ditanggung dewek. Kon urunan. Nganti wingi 17 Agustusan wayahe kon lomba ngenderek perlombaan.
dari lomba panjat pinang, lomba tarik tambang, dari lomba sit kena bebek mabur, ngedi sit. Nek cara nggonku bebek bisa mabur jenenge mliwis. Nek alhamdulillah ki mliwis mabur men konti mudun maning. Alhamdulillah hari ini sodakuane jenengan ya luar biasa. Bakul pedagang sing mone ora payu gara-gara panjenengan ra keduman senek nganti balon be rezekine barokah Allahumma. Tekan apa miki dadi klalen nyong lah. Tekan. Oh iya, dinul ajais. Agama kita agama sederhana, tapi masalah kon ngibadah karo Gusti Allah niku istimewa. Ana pengajian mangkat. Pengajian Rabiul Awal ora ketinggalan albar janji maca solawat. Yang bayar sedekah, bayar zakat, ora kelalen sembayang, ora kelalen salat. Sampai-sampai umroh haji ya wis duwe niat. Ana tontonan dangdutan mangkat. Ana ebek warok ya nonton. Wayai ngibadah yang ngibadah, wayai kerja nggih kerja, sampai kon urunan genderek urunan. 17 Agustusan kon urunan, perlombaan genderek perlombaan. Dari lomba panjat pinang sampai lomba tarik tambang, lomba balap karung sampai lomba balap sarung, dari lomba mangan kerupuk sampai lomba perang bantal kapuk, dari lomba belalap kelereng sampai hadiahnya nggak kaleng-kaleng. Kita masyarakat Indonesia mensyukuri nikmat kemerdekaan pakai iuran bersama, tapi ada pejabat menikmati kemerdekaan pakai anggaran negara. Maaf ya Pak Camat, Pak Kapagersa, Pak Kapolsek, ini baru pemanasan. Ben ora adem-adem banget niki dados ana sing anget-anget. Begini Bapak Ibu, nek ana dalan rusak, ana fasilitas bodol atau tempat umum yang belum dibangun, kita masyarakat boleh kritis tapi kritisnya yang logis. Kita negara demokrasi, jenengan demo boleh-boleh saja. Wong itu haknya masyarakat. Cuma kita menyampaikan aspirasi kepada masyarakat, kepada pejabat niku ya harus dengan cara yang sopan. Leres nggih Pak Lurah? Dengan cara apa? Umpamane kok ana dalan rusak, ya boleh jenengan takon karo lurahe, tapi bahasane sing sopan. Contoh, Lur, ki dalan Batur kok bosok ben nang apa ya Lur? Apa karena niki dalan desa, dalan kecamatan, dalan kabupaten, dalan provinsi, dalan nasional, apa dalan bayi? Loh, beda dalan niku beda wewenang. Beda dalan itu beda tugas tanggung jawabnya. Dalan desa berarti tanggung jawabnya Pak Kepala Desa antara dusun yang satu ke dusun yang lain. Tapi kalau jalan monine jalan kabupaten, berarti niku tanggung jawab Pemda setempat Kabupaten Banjarnegara. Tapi kalau jalan provinsi, berarti niku tanggung jawab pemerintah provinsi. Masing-masing jalan niku ada tugas dan wewenangnya. Ketika jalan rusak, jenengan boleh ngeritik, tapi pakai cari solusi bareng-bareng. Lurahe, kita dalane bosok banu karena tanahnya yang labil, atau karena cuacanya kurang mendukung, atau masyarakatnya yang kurang menjaga, atau niki dalan nembe di aspal nembe dicor kok rusak maning patah, apa memang tanahnya yang tanah bergerak, atau kan niki memang danane sing urung turun. Contoh niki, warga masyarakat Batur ada yang menerima BLT ada, yang menerima PKH ada. Banyak. Selama jenengan masih menerima BLT PKH, berarti ya jalan rusak silakan dinikmati. Soalnya maaf, hari ini yang untuk memberikan BLT dan PKH niku sebagian juga dipotong dari APBN dan APBD. Sing kudu ning nggo mbangun dalan, akhirnya kecorok dadi nggo bayar BLT karo PKH. Berarti balik maning maring masyarakate. Niki dari corona nganti tekan sapriki, maaf niki non sewu. Kita nerima BLT PKH wis nganti 4 tahun punjul. Terkadang sampai maaf ya non sewu, lurah ya serba salah. Ana dalan posok sing disalahna lurahe. Ana pembangunan kurang pas sing disalahna lurahe. Ana bocah lahir stunting sing disalahna lurahe. Ana bocah putus sekolah sing disalahna lurahe. Nanti wingi ana randa babaran.
Sing kon tanggung jawab lurahe. Tanggung jawab digawe rumah sakit maksudnya. Maka ketika non sewu bansos kok kurang tepat sasaran, terkadang bukan karena salah kepala desanya. Soalnya terkadang non sewu masyarakatnya sing kurang pengertian. Contoh, Pak Lurah, Pak RT, kenyong wis selawas-selawas napa BLT. Bukan nyong ora butuh duit, bukan semugi bukan. Tapi nyong kok nampak BLT wis 4 tahun punjul. Lah kayak anak randa, umahe wis bobrok. Orang duwe bojo lanang, anake si cilik-cilik, nyambut gawe ora pasti, lah kok malah ora nampa BLT. Tolong Pak Lurah, niki bagian nyong diparina karo randa kuwi mau. Harusnya begitu, tepuk tangan desi ora apa-apa. Ah, langsung ibune serak-serak. Alah, eman-eman. Mbok negara nganti 100 tahun umure tapi nek Asiana bahasa eman-eman. Ya ora mungkin maju negara kita. Mulane non sewu secerdas apapun seorang pimpinan, tapi ide-ide bagusnya tidak didukung oleh masyarakat, ya kepripun desane bakal maju. Wong non sewu sangat kula maju mlebet tenggene Jlegong mriki, ndeleng kanan kiri jan kayan jenengan kuwi ndek negara dewek, Bak. Niki sing diwastani adoh klenteng perek celeng. Ya sing sabar ya Bu ya. Niki kan udah bahasa sekang nyong. Nyong bahasa nitor sekang wong tua zaman mihen. Adoh klenteng perek celeng. Ya Allah nganti sinyal kadang-kadang angel. Maring kota ya adoh. Tapi deleng nang kene wajahe ibune wajahe cerah-cerah. Bapake ya sehat-sehat. Ya non sewu orang ngerti ekonomine panjenengan masing-masing kepripun, tapi tak deleng desa kita makmur. Maka hari ini kenapa Pak Kabages Rarawuh makili Ibu Bupati paringi pirsa karo Ibu Bupati, kami nekon masalah gede syukur ora usah mawi dadak diajari. Syukure warga masyarakat Batur niku luar biasa. Bukti nyoto panjenengan ora mawi dadak kurja maring luar-luar daerah Batur senandur-nandure pun dadekna sedekah saking manute. Maka warga sing manut-manut niki aja sampai dibodoni, aja sampai dipinteri. Moga-moga para pejabat di kabupaten negara, pejabat sing adil, pejabat sing jujur, dijauhkan dari sifat yang dolim, saged beto manfaat kanggo desa Batur. Amin Allahumma. Kowe tek dongakna Lur. Melas nyong weruh lurah kayak kejan kering tahunan kok. Melas banget nyong yakin. Lek meriksani Pak Kapolsek kan mandan tenggun kayak gue. Ya mandan bekitel memel-memel kan rada lumayan lah. Soalnya yang polisi sebulan nek Kapolsek kan gaji 7 juta ya Pak Kapolsek ya. Camat ya sekitaran semeno lah angger lurah Pak. Bengkok-bengkok nang kene kayane ya mandan angel, ora bengkok-bengkokan malah. Lurai bengkoknya Mbak. Mengko sabar, aja emosi. Engko disit, engko ki nembe pemanasan, Bu. Sedurunge lanjut niki kula nampi titipan amanah saking panitia. Anu ngajine nganti jam 5 sore kan? Iya mung tak kontok nyong. Soalnya niki kula nampi titipan amanah dari panitia, amanahnya begini. Mumpuni kayak surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Mateni banget ya. Kabar baiknya pengajian hari ini adalah dari kami keluarga masyarakat wonten Jlegong, khususnya wonten ing daerah Sekantil, mengadakan pengajian agenda Maulid Nabi yang telah menunggu kedatangan Ustadzah Mumpuni sudah sekitar 2,5 tahun. Kawit tanggaku meteng babaran nganti meteng maning. Meteng babaran nganti meteng maning. Wajar nunggune 2,5 tahun. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi, ke bahasa asing Jlegong nggih. Merewangi pembangunan mushola asyuhada Jlegong, duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya ki gue cuma kebablasan gone maca. Bu, non sewu bapak ibu panjenengan kalau diajak sedekah sareng-sareng kinten-kinten ikhlas napa mboten?
Kalau ikhlas nanti konsep sodakohnya mastatotum. Saya ulang, mastatotum, sesuai kemampuan. Dados sodako niku apik tapi sesuai kemampuan. Sing kirane sugih nggone sodako ya umume wong sugih. Gelange beselengan nganti tekan kelek. Bos kobis karo wortel alhamdulillah laline sakeong-keong. Kalunge dawane tekan wudel. Masa nggone sodako nggo musala 2000. Kan isin karo wudele. Wis 2000 disolasi maning. Ya duit tetap duit monine tapi mastatotum sesuai kemampuan. Bapak-bapak kalau diajak sodako nggih ikhlas nggih Pak? Manawi ikhlas monggo persiapan Ibu. Niki kotak infaknya 1 naik teng panggung akan saya wakili dari Mumpuni dulu. Harus dimulai dari Mumpuni. Kenapa kok Mumpuni harus ikut sodako? Soalnya nek orang melu sodako mengko tersiar kabar dari Mumpuni Ustadzah Jarkoni. Bisa ngajar ora bisa ngelakoni. Dimulai dulu dari saya jenengan persiapan ngerogoh dompet. Sing ora gawa dompet utang disit karo sebelahe. Besok ketemu sarutangi. Monggo bapak-bapak silakan ngerogoh sakadok. Sarungan berarti ora kadokan ya wis ora apa-apa. Oh ya Allah, matur nuwun sangat Pak Kaji. Saking Pak Kaji sinten? Kaji Mur. Mur apa mun? Mur. Mur apa baut? Mur. Kaji Mur matur nuwun Kaji Mur. Mun. Pur. Oh ya Allah, puriwak apa purayam? Kaji Pur. Matur nuwun purayam. Matur nuwun niki mboten jujul. Mboten susuk. Oke, dimulai saking Pak Kaji Pur maringi sodakoan. Sit monggo Mbak Garfa naik teng panggung, ini asisten saya. Walaupun asistennya saya yang nyemplungaken duitnya tapi kan duitnya nyong. Ya niki monggo ben ora pada salah paham. Dimulai juga dari Kaji Pur. Jenengan artone pun dirogoh. Dirogoh pilih duit sing paling apik. Apik niku kudu sing biru kayak Kaji Pur, kudu sing warnane satus, sing abang-abang ya ora, tapi duit apik niku mastatotum sesuai kemampuan. Buruh kuli maringi 10.000 niku pol-polan mentok paling akeh gue apik mung gue kuli. Tapi anggere kabakesra camat awe 10.000 ya ora patut. Apa maning lurah sing bengkoke ambak kok maringi 10.000 ya ora pantes. Dados monggo Mas Tatotum nggih, ibu-ibu artone pun dipundhut. Ampun dirogoh. Habis dirogoh jajal duitnya diangkat maring dhuwur. Habis diangkat tempelaken teng bibir. Bukan untuk dikunyah didongani. Ya Allah, lantaran sodako niki muga-muga kula sing duwe penyakit-penyakite kula diangkat. Kula dipun paringi sehat wal afiat. Anak-anake kula soleh-solehah, keluargane kula adem ayem tentrem, usahane kula lancar barokah, suami saya kerjane kepenak, nyambut gawene rezekine bersih, duit sing dipados halal, cemplungaken maring kotak infak. Wong dongane bisa pirang-pirang kon 5.000. Ya ora sumbut, monggo Mas Tatotum, kotak infaknya muter. Sekali lagi kotak infaknya ini bukan untuk mengganti dana pengajian, bukan juga untuk nambahi amplop yang mumpuni, tapi mutlak untuk membangun musala asyuhada Jelegong. Kotak infak muter sinambi dipun salawati kalian grup Kasima. Salu ala Nabi Muhammad.
Allahumma sholli ala Muhammad. Yang di depan salonnya Kasima nyon pangapunten gleger-glegere diadane nganti pating kerembut. Sampai maaf ngapunten mandan kasar kopoke melu geter kabeh. Bayangkan ini bukan son horeg. Tapi monine niki Masya Allah luar biasa. Bayangke son horeg sinteng Jawa Timur. Pantesan nganti diharamkan. Karena memang bawa madorot. Tapi alhamdulillah hari ini son sistemnya kasih makan boten tiap dinten muni nggih Bu nggih. Insya Allah dipuniati sholawat. Kersane sing gleger-gleger dadane. Justu kangge shock jantung. Kersane kula panjang sedaya jantungnya sehat kabeh. Moga-moga sehat walafiat Allahumma. Yang kedua, kotak infaknya tetap berjalan. Matur nuwun sangat, mas-mas, bapak-bapak, ibu-ibu kabeh derek sodakoan. Ini bukan untuk ganti dana pengajian, bukan untuk go nambahi amplope mumpuni barang. Tapi mutlak niki kangge damel mushola langgar asyuhada wonten ing tlatah dusun Jelegong. Kanthi sedekah panjenengan sedaya Allah sampun janji in ahsantum li anfusikum. Wong nandur apik mesti bakal panen sing apik Allahumma. Hari ini Anda sedekah rupa duit, yotro, arto. Maka Gusti Allah mengembalikan datang jenengan buatan bentuknya duit. Tapi diganti kali Allah bentuknya badane sehat. Sehatnya walafiat. Putra putri solih solihah. Enteng maca Quran. Enteng lakoni ibadah. Diguyup rukuni tetangga. Niku ganti saking panjenengan sedekah kangge nolak bala narik rizki. Rizki kang boten manfaat maslahat. Amin Allahumma. Yang ketiga niki gak anget-anget Kasima, saya tahu nanti personilnya pada nganggo jaket. Oh monggo-monggo, monggo-monggo. Niki kaya-kayane karena adem dadi dela-dela maring buri ya. Monggo. Niki rombongan widadari ya Allah. Jan Kasima pancen ayu banget alhamdulillah. Orang mau dadak melu Miss Universe ana mahkotane barangan. Nggih, monggo ngatos-atos. Niki nggih anget-anget Kasima sing teng panggung saweran. Sami-sami disawer rumiyin grup Kasima kersane mangke ngiringi sholawatan pengajian sampai jam gangsal. Monggo. Niki kayane ya kamar mandine mandan aduk niki ya. Dadak manjat disit malah ringana. Oh ya mangga. Untung mumpuni niki pada wis payu rabi alhamdulillah mur bau tesi kenceng. Jujur mawon Pak Gapagesra, Pak Camat, Pak Lurah, Forkompincan, Pak Kapolsek, keluar pagi sampai siang tadi ngisi pengajian saking Sigaluh saking SMA Negeri 1 Sigaluh langsung pindah meriki. Kalau lewatnya Karangkobar ngapunten ingkang kathah karena memang ya arahe paling sakeco lewat mriko wong mpun teng daerah Banjarnegara kota terus langkung caket lewat meriki. Jane yo nyong geblet nguyuh barang jane. Mau arep andon teng kamar mandi sakjane. Kula ajeng matur karo panitia tapi jene wong wadon ketungkul foto bae. Arep nginum bemung seseruputan. Tapi alhamdulillah niki moga-moga pada ngengken ning mur baut ya si kenceng alhamdulillah. Ki nganti jam 5 temenanan. Insyaallah si kuat lah niki alhamdulillah. Mboten masalah amargi niki cuacane amargi asrep kasih mampun bertugas dari tadi pagi siang sampai niki sonten mudah-mudahan sampai pun acara manfaat lancar barokah Allahumma. Sedekah tetap muter sumangga yang tadi dijujuli ora masalah rasa isin demo sing jujulan barang. Mboten masalah Mas Tatotum kula malah dukung sing jenenge ikhlas niku kan memang saking kuate ati. Menawi badhe jujul pun ora masalah mboten usah mawi isin-isin sing kami golet adalah ikhlase. Ngaten nggih Bu nggih. Artone jenengan dipun tasyarufaken kangge bangun musala, maka bangunan tembok niku musala nganti tekan dina kiamat ikut derek ndonga. Apa yang jadi hajat panjenengan dipun dongake karo musolane merga wis ditasyarufi sedekah saking panjenengan. Mugi-mugi musolane ndang enggal dados lan jamaahe saged kathah plus istiqomah. Amin Allahumma. Lanjut. Terus dinul ajais, agama kita agama sederhana. Tapi masalah ibadah karo Allah niku istimewa. Maka dicarut marutnya Indonesia yang memang belum stabil. Ya wajar Pak Prabowo nembe mimpin beberapa bulan. Tapi kula mundut pangandikane Allah yarham al-mahfulah Mbah Khudori Tegal Rejo Magelang. Zaman akhir kados niki cukup
dadi wong sing slamet niku bejo. Kula ulang. Zaman akhir kados niki ora usah muluk-muluk kepingin dadi apa. Tanggane arep sugih omahe lantai 12 ya terserah. Arepan tuku mobil truk nganti Alphard yang ngono. Sing terpenting zaman akhir kados niki cukup dadi wong slamet niku bejo. Wong slamet niku sing kepripun? Suami ora usah dituntut gantenge kaya camat batur, ora usah. Suami pun ora usah dituntut bengkoke kon ambak kaya lurah batur, ora usah. Cukup duwe bojo lanang, salat 5 wektune jangkep, karo istri ora main plak-plek lan gelem tolabul halal. Tolabul ngilmi. Nang arep dewek banter salah. Tolabul halal niku kerja golek sing halal. Ora usah mawi duwe bojo sing dituntut kudu ganteng, malah zaman akhir kados niki duwe bojo ganteng setitik kok nyekel duit ala metu ngomah malah tukmis. Duwe bojo ganteng ora gelem nyambut gawe. Dina-dina nang pos kamling. Sine kelalar, keleler, dadar, kedodor, lembarak, lemburuk, ayo petelesan kotor. Ladale demo ngendel-ngendel wong wadon sing kerja nyambut gawe. Teng wong wadon nang gone batur kene kula yakin melu kerja maring sawah maring alas kabeh. Betul. Nyome iki wis salaman karo ibu-ibu kene wis nyicipi tangane wong kene. Makrasak kayak salaman karo parut. Boten masalah. Ternyata Kanjeng Nabi pernah ngendikaaken Gusti Allah niku paling cinta karo wong sing tangan kapale kandel, karo tangan sing kasar. Karena semakin kapale kandel, semakin kasar tangane, berarti semakin bersih rezekine menungsa kuwi mau. Tepuk tangan dulu ora masalah. Mulane kula awe semangat karo wong gunung. Kula nggih wong kampung, mung bedane jenengan nang dhuwur nyonang ampaan. Kula nggih pada wong kampunge sami karo jenengan. Ora usah muluk-muluk dadi apa, cukup salat 5 wektune jangkep karo bojo wadon ora plak-plek lan gelem tolabul halal. Napa tolabul halal? Golek sing halal. Sugih niku bukan kewajiban. Sugih niku namung bonus. Tapi ana wong kok kerja golek sing halal, gugurlah kewajibane nggone dadi hambane Gusti Allah. Contoh, kuli panggul nang kene sedina bayarane pira, Pak? Alah, sing apaan malah sing wadon? Ibune manggul barang. Ya Allah, sing aja wong wadon melu-melu. Kuli bangunan. Nek kuli bangunan, tukang bangunan tenggone kecamatan Batur sedinten bayarane pinten, Pak? Alah, sing apal ya sing wadon maning. Dadi kowe sing kerja sing lanang sing ngentekna duit sing wadon. Pantesan tek deleng wong wadon kene ya meloes-meloes kabeh. Aura skincare-nya ya kuat. Banyune kene bening nyatane. Tek deleng ya gawe ati adem soalnya apa wong wadon klambi dina-dina ganti. Ya iya pancen kudune. Tapi kan wong wadon nembe duwe klambi anyar wis tuku maning. Muslimatan gawe seragam, Aisyahan gawe seragam, arisan gawe seragam, yasinan gawe seragam, pengajian gawe seragam, kondangan gawe seragam, nanti ngerumpi bet digawekna seragam. Jeneng wong wadon bareng deleng wong lanang, ya Allah. Jan kok klewus kabeh. Tak deleng ya klambine klambi kawit 2017 kayak gue. Wong wadon klambi 7 lemari mangkat kondangan ngakune jere ora ndek klambi. Lah wong lanang kuwi klambine siji be anu kawit 2017. Klambi siji be multifungsi. Go kondangan, go hajatan, go jumatan, go RT-an, go takziah nganti wingi adol pitik maring pasar. Klambine kuwe be sing tinggo, be gambare gambar obat semprot. Ning ya wong lanang ikhlas banget ya kowe kalem-kalem. Pancen ana penelitian, Pak. Wong lanang nek kaki madang jare keton melas relok banget.
Jangan kan lagi madang jenengan kayak gue Bu, anu Pak. Jangan kelenggah menang bae keton melasi banget pancen. Mulane gue wong wadon aja padanya pelek nang wong lanang. Hari ini Bu, wong wadon ora usah mawi kudu ndadak riyadhah sing warna-warna. Duwe suami, tapi kok suami nggone kerja nyambut gawe hasilnya durung sepira, kula paringi pirsa, tirakatnya seorang ibu rumah tangga, riyadhahnya seorang istri ora kudu salat tahajud nganti bathuke benjut. Ora kudu salat hajat nganti mripate bengkak. Cukup tirakate wong wadon dengan cara ngladeni suami tetep pakai senyum walaupun hasil kerjane wong lanang durung sepiraha. Tegulang. Tirakate wong wadon ora kudu puasa Daud, ora kudu puasa Senin Kemis. Cukup dengan cara ngladeni wong lanang tetep pakai senyum walaupun gajinya belum seberapa, tapi kok wong wadon gone ngladeni wong lanang karo senyum, sekali ndongake wong wadon langsung tembus langit pitu. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Tapi angel. Jenenge wong wadon jangankan sing lanang gaji urung sepiraha. Wong ditakokna duit sing wingi siapa ora ben nggone ngecomprang kayak kenal pot bocor kok. Bu, duit sing wingi siapa ora? Bionge nggone jawab nganti ping 12. Pak, kadar duit 50 takok-takokna. Mbok ngerti dhewek jaman siki duit 50 ora payu. Ke, bocah sekolah jaluk bayaran sepatu tas pada bodol barangan aku isin pak gone muslimatan celak bedak kincun tong kabeh selagi centek rafiane kondangan ki kutangku siji jedrak rol rawi lengene pedot bari karung teles ganti takon disinge siapa ora. Niku nembe ditakokna duit sing wingi siapa ora. Lah pamaning jenenge wong wadon jaman seniki pinter golek duit. Kok wong lanang ngendel-ngendel sing wadon bisa cemekel nyambut gawe alah kaya ngapa nggone nyepelek nang wong lanang. Wong kadar ditakokna duit wingi siapa ora, mulane kenang apa wong lanang harga dirine kuwe nyambut. Ora kudu sugih, sing penting halale, Pak. Mulane tukang teng mriki teng gone desa Batur sedinten bayarane pinten? 100. Kowe tukange kuline pinten? 80. Oke, kuline 80, tukange 100. Mulai kerja jam 8, selesai kerja jam 4. Ada makan siangnya? Oh pantesan. Bayarannya 100, ana makan siangnya. Medangan pacitan lengkap. Lengkap, udute full. Ya memper gue. Bayarannya 100 receh banget kene. Ya udute full ya pacitan medangan makan siang. Berarti cara fikih wong kerja niku ana sing diarani halul misli. Saya ulang, halul misli. Kerja niku sesuai dengan pengadatan desane. Mulane jauh sebelum Indonesia ana bahasa UMR, ternyata fikih niku pun ngatur. Kerja niku ya sesuai adat desane. Nek bayarin mung 100 kudu ana makan siang. Tapi nek bayarin mung 100 orang ana makan siang, niku disebut yang mempekerjakan niku termasuk dolim, nyalai halul misli. Lah nek bayarannya 100 makan siangnya full udute lengkap pacitan wedang ya pepek, berarti sing kerja kudu profesional. Pertama, sing kerja aja nyolong waktu. Dume kerja nang gone tanggane derek setengah sangan nembe mangkat. Nyokel cetok balon banget. Nyolong waktu. Wis nyolong waktu, nyolong balung. Napa niku nyolong balung? Wong sing liyane gawa adukan semen kuat 2 ember, deke gawa sember besine setengah. Wong sing liyane gawa bata karo angkung kuat 50, deke mung gawa 15. Be karo cekikikan karo guyonan bae. Sing akhirnya kudune pegawaiane 4 bulan rampung, dadi mangkrak 6 bulan. Gara-gara apa? Pekerjaannya nyolong waktu, nyolong balung. Kelihatan sepele, Pak. Tapi ngapunten, dadi tukang niku pekerjaan halal. Tapi nek nyolong waktu, nyolong balung, marakna sing duwe pekerjaan ikhlas maringi 100. Tapi kan dadi ora bombong. Soalnya apa pekerjaannya akhirnya mangkrak, arep ditegur anu tanggane dewek. Ora ditegur kita yang rugi,
Akhirnya nerima jatah bagian kerja sedina 100. Memang tukang pekerjaan halal, tapi karena nyolong waktu, nyolong balung, 100 niku dadi rezeki syubhat. Napa niku syubhat? Halal ora, haram ya ora. Maaf, ora kabeh tukang kayak gue. Cuma manun sewu, pejabat kita Indonesia hari ini kan cerminan masyarakat. Ya maaf lagi dadi tukang bewis nyolongan. Apa maning pas lagi diparingi jabatan kekuasaan. Kan kados niku dadi garis bawahe. Dadi tukang bewis seneng nyolong. Apa maning pas lagi diparingi jabatan kekuasaan. Kita niki jane masyarakat Indonesia pada nyolonge. Mung beda bagiane. Sing dadi kuli nyolongan. Apa maning waktu lagi dadi pejabat sing nang ngarepe duit sepirang-pirang. Maka kenapa hari ini ora usah muluk-muluk. Cukup dadi wong selamet kue beja. Mulane anggere dadi tukang bewis ana aturane, apa maning dadi kabakesra, dadi camat, dadi lurah, dadi polisi. Nek cara fikih namanya presiden sampai tekan tingkat RT niku namanya murtasalu. Saya ulang. Halo? Masih sadar? Kuatir jenengan meneng bae mbok ngantuk. Yang ngantuk sih nikmat, tapi kan anggar ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Niku pinter jenengan. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Paham jenengan? Bu. Orang yang dipilih dan dilantik dari organisasi, kelembagaan atau kepemerintahan untuk menciptakan kebijakan di masyarakat itu namanya murtasalu. Murtasalu niku boleh dan berhak menerima gaji. Kayak jenengan wau surak-surak lurai jari bengkoke ambak. Orang masalah wong niku memang wis kesepakatan dan itu haknya Pak Lurah. Dan murtasalu menerima gaji, cara fikih gajinya murtasalu itu namanya mu'nah. Saya ulang, gajinya murtasalu namanya mu'nah. Kayak Pak Lurah niki gajine sebulan, nun saya ya Pak Lurah, saya mau tanya maliat jane ya melas wis kering jane. Cuma ini agak kerana privasi tapi ya bolehlah saya dan masyarakat tahu. Di luar Bengkok Pak Lurah mohon izin, jadi kepala desa itu 1 bulan gajinya berapa Pak Lurah? Iyalah mung 3.400.000 tok. Ya Allah. Pantesan nganti untuk bentek. Jebule mung 3.400.000 lur. Oke, kita bahas secara fikih. Gaji kepala desa sebulan 3.400.000 tok. Kang Sarmin. Padahal secara fikih sugih itu bagaimana? Sugih itu adalah dari kebutuhan sehari-hari diping 30 dina sebulan. Hasilnya metu pira lah niku. Kategori sugilan orane bisa keton. Contoh, untuk kebutuhan belanja dapur, bumbon dapur gue, lengah Jawa, gula Jawa, brahma micin uyang, gonyangoni bocah sekolah, setor listrik, setor arisan, tuku gas LPG, tuku beras, sedina jatah belanja 300.000. Bu, jatah belanja sedina 300.000 cukup nompo kakean? 300.000 sedina kakean? Oh, pancen wong wadon batur ki ora kena diajak kompromi. Bisa nyong ngomong jatah belanja sedina 300.000, nyong lagi belani jenengan, Bu. Supaya mengko tekan ngomong jatah belanjane jenengan ditambahi. Apa? Ngaeng. Nembe krungu maning basa ngaeng. Nang Temanggung nang Magelang takon karo Kasima ora ana basa ngaeng. Anane yakin nang daerah wong ngapak tok. Ngaeng artinya boro-boro. Tapi nek boro-boro mah masih kelas umum. Tapi nek ana wong ngucap ngaeng anu saking orang ngandele. Alah, ngaeng. Saking orang ngandele gue. Orang mungkin kelakon soalnya gue. Alah, ngaeng. Saking orang ngandele. Ya wis ora apa-apa matur nuwun. Akhirnya dadi ngerti jebule daerah Batur niku bahasane teh sing ngapak nggih Pak nggih. Pantesan nemu ngaeng nang kene ge.
Iku kudu dilestarikan. Bocah zaman saiki urung mesti ngerti bahasa Ngaeng. Bahasa Ngapak itu adalah bahasa Kawi. Bahasa Kawi adalah termasuk bahasa tertua di Pulau Jawa. Timbang sing omburine niku adalah bahasa Jawa sing sampun kecampuran budaya Arab. Saking Kesultanan Jawa Tengah biyen, saking Jogja niku amargi nderek Arab Mlayune dadi akhire Tapi nek sing esi ana ngaeng-ngaeng gue, lah gue bahasa asli gue. Alah ngaeng. Bahasa Ngapak jan apik banget. Ora nana nang daerah Temanggung, Pantura, Brebes, Tegal, Pemalang, kami totolen gue ora nana. Anane nang wong Ngapak tok kami totolen. Saking grogine pating rembut nganti kami totolen. Anane yakin kurna wong Ngapak tok. Wis ke matur nuwun ya wis delina ngaeng. Ning sing deling-eling aja ngaeng. Mok nganti ditakoni karo wong sing ora melu ngaji, "Bu ngaji karo mumpuni lah Pak." Ngaeng. Malah repot maning. Dan ternyata 300.000 sedina gue ngaeng. Ya wis, sedina jatah belanja 1.000 cukup. Gari kurang. Kayak iki anggar takon karo wong wadon sing anggere numpak motor iting kanan belok ke kiri iki. 100 kurang 300.000 kakean. Ya wis, angger sedina jatah belanja 200.000 cukup. Oke, 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 6 juta. Berarti kalau ada warga masyarakat tenggene desa Kecamatan Batur kok pendapatannya 6 juta atau lebih dari 6 juta, itu sudah termasuk kategori wong sugih. Lalu rai ke sebulan mung 3.400.000. Berarti kan malah kudune lurai nampa BLT. Ki kudune sing krungu ceramah ki kudune DPR RI ge. Lagi lurah be gaji 3.400.000 ngurusi wong sekorep desa Batur. Lah DPR RI kok sebulan 10 juta arep gongap. Kos-kosan DPR RI kok sebulan 50 juta. Kos-kosan model kayak apa? Orang masalah menawi DPR RI 1 bulan gaji 1 miliar pun tidak masalah. Tapi niki kula mundut saking kitab namanya kitab Jam'us Shohir. Keterangannya Pak, kalau murtasalu wis nampa mukna gaji, ya gue anak bengkok, anak tunjangan, anak gaji pokok untuk kebutuhan sehari-harinya si murtasalu anak dan istrinya, kok ternyata nggone gawe kebijakan diotak-atik untuk kepentingan pribadi, golongan dan keluarga, maka niki hadis sahih. Nyorok dibantah orang masalah, wong niki ngonten hadis sahih. Kanjeng Nabi ngendikaken rubanul murtasali haramun. Kalau murtasalu kok mempunyai kebijakan yang harusnya untuk masyarakat dadi maslahat tapi untuk kepentingan pribadi, diotak-atik untuk kepentingan sendiri, maka rubanul murtasali haramun, rezeki yang didapat oleh murtasalu niku barang haram. Na'udzubillahi min. Maka suami jenengan walaupun buruh, suami jenengan walaupun petani, bahkan jenengan melu ngrewangi wong lanang gone kerja dina-dina nang alas, ora sacilik ngati. Walaupun iku seorang petani pedagang kuli bangunan, itu bukan pekerjaan nista. Saya ulang, buniku petani pedagang kuli bangunan sampai tukang rongsok, itu bukan pekerjaan nista. Justru yang disebut nista, mereka tikus-tikus kantor berdasi tapi mangani duit rakyat, kue nembe diarani nista. Lo meriksani jujur-jujurin jenengan gone dadi petani, mangkat taring alas sekang ngomah wis ndonga, Allahumma arinal haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila warzuqna tinabah. Pak Camat kudu hafal, Pak Lurah barangan, Kabagesra, Pak Polisi, Pak Kapolsek. Hari ini Pak Kapolsek baloknya masih 2. Itu boten napa-napa Pak Kapolsek, make kondur langsung balok 3. AKB. Turnuun Pak Polisi hari ini mau membersamai kami
untuk mengubah citra nang masyarakat. Polisi niku banyak polisi yang baik. Purnomo polisi baik, kathah. Pak tentara baik apal Quran, kathah. Jenengan yang kemarin meriksani berita-berita tentang media sosial, ada ojek online yang ditelindes karo Pak polisi, mohon maaf, itu hanya oknum polisi, ora kabeh polisi kayak gue. Ya walaupun sing kayak gue rata-rata polisi. Salah. Niatar bela nih malah kebablasan. Maafkan aku ya Pak polisi. Tapi hari ini nek Pak polisi konang batur arep nilang-nilang sapa. Orang nganggo helm ya bebas. Nek tek deleng kayake jan Pak polisi ya pucet banget ketone macai. Ya ora ana tilangan kan jan ora kemaro basah dadine iki. Ayo tepuk tangan di situ ora apa-apa. Mula malah justru Pak Kapolsek kalau polisi niku dimutasi kemudian kenyambet gawe teng daerah-daerah pegunungan kados niki sebenarnya niku untuk membersihkan rezeki Pak Kapolsek ben sesuai dengan sumpah polisi. Tribrata. Kami polisi Indonesia 1 berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan yang Maha Esa. 2. Menjunjung tinggi kebenaran, keadilan dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum negara kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. 3. Pengen tahu lanjutannya Pak Kapolsek? Undang saya di markas Anda. Ngundang kok melu modal. Guyonan ya Pak polisi. Tidak setiap oknum polisi seperti itu. Banyak polisi di Indonesia baik. Kenapa kok terjadi sampai demikian? Inilah istiti mangsane ono lindu sedino ping pitu. Niki zaman kala bendu. Oh, kasih marep liwat. Alhamdulillah. Niki kasih mat dicatat sampai makin dalu. Oke. Alhamdulillah berarti setelah pengajian usai masih bertugas niki. Nggih monggo dijaga kesehatane Kasima. Pau MC-ne menika nggih suarane pun habis telas. Kula mireng niki nggih, jan kaya widadari kabeh nek cincing-cincing. Kula kali Kasima niki pun sering kepanggih. Karena Kasima saking Magelang, kula niki Temanggung mboten saking Cilacap malih. Karena kula pun bukan warga Cilacap. Mulane plate nyong karo plate jenengan wis beda. Plate wis ora R tapi plate nyong A. Aja ditambahi A tok. Alhamdulillah ikut suami. Maka sering kepanggih kali Kasima. Kersane Kasima istirahat. Lagi bahas apa Miki ya? Ayah, isilop. Polisi. Pak Isilop alias Pak Polisi. Hari ini anak sing diwastani zaman kala bendu ana lindu sedina ping pitu. Nek meriksani berita isine menyayat hati. Nek ora masalah pajak ya korupsi, nek ora korupsi pembunuhan, nek ora pembunuhan mutilasi, gegirisi Pak meriksani berita. Niki sing diwastani ana lindu sedina ping pitu. Zaman kala bendu. Kenapa terjadi zaman kala bendu? Karena ana kodhok ngorek ungkang-ungkang ngingu ayame tarung nang kandang. Sapa kodhok ngorek ungkang-ungkang? Sing nerima gaji tunjangan, jogedan nang kantor ora kemutan, malah sing ketunjang-tunjang masyarakate. Oh ya ora apa-apa tepuk tangan maning ya Allah. Wong kene seneng banget keprok jebule. Niki sing diwastani kodhok ngorek ungkang-ungkang. Sing nang kantor ngakune wakil rakyat nampak gaji nganti jogedan ngingu ayame tarung nang kandang. Sinten ayame? Ayamnya adalah aparat ya ke polisi tentara. Ayamnya adalah kita masyarakat. Siki ayam karo ayam malah dibenturkan. Aparat karo masyarakat dibenturkan. Sing akhirnya terjadilah masyarakat malah sengit karo aparat. Padahal Pak polisi, Pak tentara ya kayak kulon jenengan. Kepinginnya kerja, golek sing bersih, manut karo atasan. Tapi kenapa kok harus ditambahi donga? Allahumma arinal haqqa warzuqna tiba'ah. Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami bahwa barang sing hak niku pancen hak. Terkadang kita ngerti sholat niku hake menungsa. Tapi kenapa menungsa wegah nglakoni hak niku? Karena kita tidak ada daya kekuatan. Kita kalah karo nafsu.
merga mboten diparingi daya, merga napa? Dari hati nafsune kita jebule ngalahaken hake menungsa. Mulane ditambahi wa arinal batila warzuqna tinabah, dan tunjukkanlah kepada kami bahwa barang batil niku ora kena dilakoni. Ngapunten Pak Camat, Pak Kabagesra, Pak Lurah, Pak Polisi, kita punya jabatan, tapi kita tidak ada kekuasaan untuk menjauhkan diri dari perbuatan batil. Kita punya jabatan dan ngerti niku barang haram, tapi kenapa tetap dimbat? Karena kita tahu niku barang haram, tapi nggak ada kekuasaan untuk mengedohkan dadine lah, menjauhkan diri dari perbuatan batil, sehingga hari ini banyak oknum pejabat ketika dilantik tidak berdoa Allahumma arinal haqqo haqqo, tapi nggonen donga Allahumma lakasumtu wabika amantu. Dongane wong buka puasa. Wong buka puasa kan setengah geragas. Nek wis tong-tong bleng kabeh-kabeh panganan kepingine mlebu ring weteng. Wong buka puasa geragas, akhire anggere pejabat dilantik dongane donga buka puasa, ya kabeh-kabeh diplok. Aspal diuntal, wesi dilek, semen diuntut, jembatan dikrikiti, kadal diuntal, pertamak ditenggak, timah doyan. Niku karena pejabat hari ini pada geragas. Niki sing diwastani kodok ngorek ungkang-ungkang ngingu ayame tarunang kandang. Maka saya podo-podo wong kampung, jenengan nggih tiyang dusun, tapi ayo hari ini cukup dadi wong sing slamet niku beja. Ora usah muluk-muluk dadi apa? Salat 5 wektune jangkep, karo bojo wadon ora main plak-plek, lan gelem tolabul halal. Insyaallah adem ayem tentrem keluargane. Amin Allahumma. Niki sing diwastani cara Mbah Kakung zaman biyen. Zaman maju ben mandan anget Pak. Jenengan wis krodongan sarung soale. Akeh wong lakune kleru. Kali didahar seneke. Ora senek-senekan ya kelalen ya Allah. Niki ben tambah gayeng soale Bapak Pucung versi nada blero. Zaman maju akeh wong lakune do kleru. Ninggalno tunan nuruti senenge hati. Jujur itu suara saya yang nomor 5. Muning gue rasa ngenyek. Nomor 5 bagaya kan, nomor 1 kayak ngapa? Ya nomor 1 belum saya keluarkan. Masih saya engken. Suara ini jarang keluar yang nomor 1 karena sing nomor 1 niku sing krungu mung bojone kulodrok. Suara entut. Ngertian jenengan. Zaman maju akeh wong lakune do kleru. Mula sira ngati-ati lan waspada. Nggih pancen wis chemistry karo Kasima. Niki sebentar Kasima nembe munggah ring panggung. Niki biasane ku dibawani kuwi lagune. Dibawani nganggo lagu lagu Cucakrowo. Sing niku lho nadane iki. Ku coba melempar. Gue tapi sing versi sholawat. Bentar, Kasimane kon golek nada jenengan sing rewangi nyong dhisit, Bu. Allahumma sholli wa sallim. Benar-benar terus. Sayyidina. Terus ada dama. Loh, kowe nada tombo ati.
Kising diwastani idza wusidal amru ila ghairi alihi fantadiri sa'ah. Kalau sesuatu hal diberikan kepada yang bukan ahlinya, blesat-blesat. Bisa-bisane cucak romo rinto buati gue. Ya wis lah, ayo kasih mah nyambut gawe, nyambut gawe. Ben mandanangan ora kademen jenengan. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma nadane ke? Apa ya nek diringi disit malah suarane kok ilang. Kasih mah disit, kasih mah. Allahumma sholli wa jebulana buntute. Shallu ala Nabi Muhammad. Matur nuwun Kasima telah menunjukkan performanya luar biasa. Wadon-wadon ini topar kotop. Tepuk tangan dulu dong. Mudah-mudahan mudah-mudahan gone kagungan prestasi tetap kangge sholawat. Kersane tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaat. Amin Allahumma. Kaya-kaya wis tiba mangsane Islam mung kari tes sing ngadeg kan ngenteni sawerane. Wis tak kowe ngerti mau wis disawer mau, Mbak. Biasanya anggar bar ditabuh kowe sing ngadeg berarti sing nunggu-nunggu saweran. Saleh pun disawer wae lagi pada mudun-mudun nih kok nggih wau nggih widadarine. Widadari maring kamar mandi. Matur nuwun Mbak Kasima, matur nuwun. Niki kan istirahat rin. Lanjut malih nggih Bu nggih. Sampai jam gangsal. Ya Allah sholat asar 5:30. Masya Allah. Kolo-kolo apa kala-kala? Oh kala-kala. Ya wis mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Yakti ala nasi zamanun layab qul minal islami ila ismuhu wala minad dini ila rosmuhu wala minal qur'ani ila darsuhu. Kaya-kaya wis tiba mangsane Islam mungkari arane, langgar masjid mungkari bangunane, Al-Qur'an mungkari tulisane. Lanjut jenengan ngrewangi nyong. Pemimpin pada ilang akale. Ilang adile, ilang akale. Nek ilang akale kuwi kentir. Bener-bener ya. Niki pun dikonsep niki kayane ibu-ibu ke. Niteni kapan ki harap metu. Akhirnya pemimpin podo ilang akale. Tapi mandan bener pancen. Ya bener ki bener. Salah tapi diridoni. Pemimpin pada ilang akale soalnya pemimpin seniki pinter ngakal-ngakali masyarakate. Pajak naik, harga sembako naik, bayar listrik naik, gaji DPR naik, tunjangan DPR naik, akhirnya masyarakatnya asam lambungnya naik, tensine naik. Sing melorot muka tokolore bapake, ya Allah. Bukan kita nggak bersyukur loh. Masyarakat wonten ing gene batur gede syukure. Wong kita nderek Kanjeng Nabi, malam yashkur qalil, lam yashkur kasir. Sing bisa mensyukuri nikmat cilik, mangke Gusti Allah maringi nikmat sing gede. Amin, diamini. Terlambat. Segede tuan dadi dipertakon amin barangan. Malam yashkur qalil, lam yashkur kasir. Sing bisa mensyukuri nikmat cilik, berarti Gusti Allah bakal maringi nikmat sing gede. Allahumma. Loh kita niki gede syukure kok. Dengan cara apa? Sholat ora pernah ketinggalan. Niki atas nama syukur kita karo Gusti Allah. Sampai pengajian hari ini urunan kabeh atas nikmat kita syukur karo Gusti Allah. Hari ini alhamdulillah zamane wis zaman modern. Walaupun zaman sakniki ya ora kaya zaman mien, zaman paceklik. Zamane Mbak Kakung cilik kan zaman paceklik. Gili dalane si cebrik, bajone karung goni tanpa benik, awake gatel kena penyakit gudik, durung ana lampu listrik. Diane sentir cilik terik-terik, hiburane namung surat jangkrik karo kicik, mangane ares gedang butin gaplek anggar keseratan mendelik-mendelik. Seniki bersyukur, nyatane wingi 17 Agustusan aku weru nang pinggir dalanan awit pring wohe plastik. Saking majune Indonesia, kita gede syukur dengan cara hari ini kumpul bareng-bareng, orang ninggal nasolate, saking bersyukure warga masyarakat Indonesia. Nanging pemimpin podo ilang. Isra papalah. Wong suke podo ilang lomane, fakir miskin podo ilang sabare.
Akeh wanita pada ilang katoke. Bener. Wong batur kene kreatif. Ilang wirange ilang katoke. Angger wong wadon ilang katoke ya memper si pancen. Seniki wong wadon kakeh sing nang kota-kota, nang desa juga seniki sering nganggo katok mini, rok mini. Sing blekan mburi nyerempet silit mburi. Blekan ngarep nyerempet silit ngarep. Lah wis kaya iku numpak motor metatrak. Kan dadi SMS silite meletek separo. Ya ki bener wong wadon ilang katoke. Iki piye? Kahanane zaman kok kaya ngene. Sapa wonge pengin selamat uripe, syarate kudu kuat imane. Allahumma. Jam 4 lebih seprapat. Berarti pun cukup nggih. Ya Allah masih enggane salat asar 5:30. Ya nun sewune, kula dugi mriki jane jam 2 persis mangke niki jam 2. Tapi ternyata memang panitiane wau kersane kula pokoke nembe dugi mriki acarane nembe dimulai. Padahal kula matur sederenge kula dugi acara dimulai dulu. Rasane masyarakat antuke nenggo rapati dangu. Tapi ternyata memang panitia ngersakaken nenggo kula. Lah sing akhire niki ngajine rada kesontenen, tapi mboten masalah, tidak ada niatan kami untuk menunda-nunda waktu sholat. Mangke dugi dalem jenengan lungguh sekedap, ngademaken pikir, nembe ambil wudhu langsung melaksanakan sholat asarnya. Ngaten nggih? Inilah kami warga Jelgong yang memperingati Maulid Nabi, semangatnya luar biasa. Tepuk tangan dulu untuk panitianya, luar biasa. Maka dengan pengajian hari ini mudah-mudahan kita semua yang hadir mriki ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, dipun paringi sehat panjang umur sing manfaat sing barokah, dijauhkan dari wabah musibah, dadi keluarga sing mawaddah warahmah sakinah, keluarga sing ahlul jannah, dijauhkan dari segala wabah musibah, pungkasan yusuk kanthi husnal khatimah. Amin Allahumma. Ingkang tesita mriki 2 menit mohon samangke doa diimami kalian Bapak Ustadz apa dene Bapak Kiai. Kula dereng mantun mimpin doa, samangke doa dipun imami kalian Bapak Kiai. Yang pertama Bapak Kiai Pak Ustadz matur nuwun sampun kersa rawuh berkahi pengaosan dinten menika. Yang kedua Bapak Kesra saking Forkompinda matur nuwun sanget. Forkompinda Pak Camat matur nuwun, hadir langsung Pak Kapolsek, Pak Lurah, terima kasih Pak Lurah telah mendukung kegiatan kami warga Jelgong. Seusai doa mudah-mudahan panjang pulang dengan tidak ada halangan satu apa, saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Saya kembalikan kepada Muqasimul Auqat sedaya lapat nyuwun pangapunten ingkang kathah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.